Sing jero nek nunjene. Lho, kurang. Kurang. Kurang rono lho. Gunungane dipenahne. Ayo, kuat ora. Ayo, kuat ora, betul. Ngombe sik lek wetane lek iki. Kayang ing ngene lurae ora wayangan aku apa ora rugi. Nang kabeh iki gratis kok. Lurae iki itu gratisan. Kepalane kes bangpol Pak Aris ujune sing wah, paling jauh akeh-akeh. Seurunan dhewe lah, Pak Lurah. Ewang ngono iki lho. Kaya pitik. Bon! Ayo, gue. Malah buta ora seksa semene gedene. Ora mung badhok kowe nguntal jagat ora glelegeng. Junjungan kuwi salehke lho. Yen aku wis malih buta semene ora mung badha kowe nguntal jagat ala glelegeng.
Tato Pandhawa Tata Kadewisaya Lendri Haksasara Maruta Pawana Pawana Kana Margana Ing Wadala Buta gedhe sundul langit iki sing dadi senengane bupatine Semarang Pak Dokter Munjirin saben aku mayang kudu metu buta gedhe iki. Kuwi purake jogetke ho paran. Kuwi purake jogetke ho paran. Iki ngopo to kuwi? Lungguh ngono lho. Glundungi kelakon dadi apa kuwi? Terus nih,